sampun jujur, insyaallah iso ngrasakne merdeka. Lah supaya iso jujur priye carane Bu? Dibiasane salat. Napa Bu? Salat. Saiso-isone monggo kita nglampahi salat. Bu, aku ora iso bacaane, Bu. Pripun solusine, Pak? Tindak masjid, tumut salat jamaah. Kita ora niki wonten masjid napa mboten niki? Nggih. Niki nek Jumatane dinten apa, Pak? Jumat pinter, aku tak tekoni Jumatan dina Rebo. Berarti penduduk mriki pinter. Tepuk tangan untuk RT 1. Nggih. Nggih, nek tiyang niku biasane salat, terutama salat jamaah niku insyaallah terbina menjadi tiyang ingkang pribadi jujur ya ning ati, ya ning pikiran, ya teng tingkah laku. Nek sampun jujur, istri ini seneng mboten Bu nggih suami jujur? Seneng lho Pak. Nggih wong wedok niku nek nggih suami jujur seneng nggih to? Seneng. Niku lho telone wis mateng nek wong wedok seneng Bu. Digoreng neh, nggih napa mboten? Nggih, sego nek wis mateng nek wong wedok seneng, digoreng malih. Wong lanang ngoten mboten Bu? Nggih, nek wong wedok jujur, nggih to? Iya seneng tiyane. Arit-arit dan diungkal nggih Pak, wit-wit dan dibabaki. Nek atine seneng, nek gak seneng ya wis cangkrukane ning kertu mriki ra mulih-mulih. Napa kan? Lagi. Kata obatan. Yang putih. Udah nggih Bu. Sing atur ben melek. Nggih to. Oke. Berarti jujur iki penting ya Bu. Penting monggo latihan jujur. Carane dibiasane salat. Teng masjid nggih kalih Pak Banor nggih teng masjid nderek mawon nggih Mbak. Mbak Yayine rak nggih kathah monggo nderek niku insyaallah mengke iso perilaku jujur. Alhamdulillah. Terus terakhir supaya kita bisa merasakan merdeka yang sesungguhnya kita harus bisa punya qalban syakiron. Apa to Bu Fatimah ngoten nggih? Ati sing iso bersyukur. Apa Bu? Bersyukur. Kula baleni napa? Bersyukur niku dengan ucapan alhamdulillah. Segala puji niku kagungane Gusti Allah. Lan didamel ibadah wujude syukur. Lan syukur dumateng sesama manusia ngucapne matur suwun. Nuwun sewu kula tangketi, Bu.